Ya ning kene paling 50 euro ngeneng wae to ya. Wah, Padahal wis tak hitungne lho kae. 2017 sampean wedhuse 250 Mas ngono. Biyen pas tak konten muni iya. mene Berapa bulan anu. kemudian ya dijual. Kita keluarkan satu persatu semua pejantan yang ada di tempatnya Pak Yanto. Joko ngarep lah, kau iringan sih kan kita roh. Ada 5 maskot dadi. 5 maskot dadi itu dalam arti siap kawin. Yang ada di tempatnya Pak Yanto Raja Kawin Parem. Dari Jasari Sumber Saran Kulon. Oh, alah dulure akeh pekarane lantarane ya kok konoan kuwi. Konoane dionekne luwes ae lho. Ket jaman cilik aku, ket jaman kira-kira cilikane bapakku barang ngono kuwi aja bangsa konoan kan diomongne ya. Wah, keprok. Luwes. Wah, iki budeng jeleng. Kita jejerkan, kita pamerkan. Ya karena apapun itu kalau di media sosial lek gak dipamerin mana-mana lek gak konangan uang. Ya semoga saja nanti dari apa yang kita tayangkan ini ya sapa bagi wonge wedhuse brai terus roh video iki terus malah telepon Pak Yanto akhirnya duwe dulur anyar. Ya sapa ngerti engko lek sing duwe iki rondo kan malah nyeluk Pak Yanto wedhuse cipuken. Sing duwe katut ora. Terus akhirnya Pak Yanto njaluk kawin wedhuse tapi ya jejer 3 ekor keluar masih ada 2 ekor yang ada di dalam kandang. Galake arep medun ya. Itu momen yang sangat menarik sekali lek gak mbok tutne. Jimun keiringan ya biar ketara untuk postur bentuk fisiknya. Tuh, bentah. Tuh. Wah, iki kendit. Wah, aku kapan kae iki nek unte kok kendit ora arep nggih apa Pak Yanto? Wah, lah niki lek enten sing betahne panggah angsal. Panggah angsal nggih. Biasane nggen sing mistis-mistis sakral-sakral ngono. Nggih. Ada ucul Pak Yanto? Nggih, nggih. Ada ucul loro Pak Yanto? Wah. Oh. Jadi jantan sak mene-mene gedine. Ada 5 ekor jantan siap jadi. Dan ada 2 ekor cadangan yang usianya mungkin antri. Ya paling 5 sasingkas wis sudah ikut berpartisipasi mengkaryakan hasilnya. Gede. Wah. Aku marahi aku ngremot di. Iki kan jantan gede-gede ngene iki lek ra sesuai karaktere yo iso malah saya galak. Iki sing anteng iki putune Mbah Temoni Pak Ento ya. Nggih. Yes, kae gen didukne. Sambil nyeruput kopi, ngene jarene wong iya. Dolan ning kandang wedhus piye to. Suguhi kopi, ngonten karo nyeruput kopi. Yo, ya Allah, utang-utang lali. Oh, iki ya budeng lagi. Oh, ya. Wah. Alhamdulillah. 1, 2, 3, 4, 5. Mungkin kalau kita main ke daerah Tulungagung ya, seperti ini kan tidak menggumunkan dalam arti ya bahasanya, tidak mengherankan. Nah ya, karena banyak jasa kawin yang mungkin satu kandang itu mempunyai beberapa pejantan yang untuk keliling. Dan masing-masing farm atau masing-masing kandang pemilik para pejantan itu sudah mempunyai pelanggan masing-masing. Tapi mungkin di daerah Blitar, tempat saya juga di daerah Blitar, dan kebetulan Pak Yanto juga, wis bapakku kayak sing ngopel cerita titik ya, sareng Pak Yanto kena cek nolan naleni kuwi. Lah wedhus kandang bakal sing makane sama Pak Yanto sanene. Iya, jali. Kabeh. Saya kabeh. Kabeh sanene. Usul nah.
Paling kok rasa dadak gaya anu to Pak Yanto. Apa jenenge? Selang. Lah, kuwi wah mening lho. Itu persis anu lho. Coba pitulah sekarang ndak gelem. Ucul. Kondi menggale dalang meng. Anu ya. Apa kondi menggae? Lek Blitar wis ora setiap kandang. Nah, tuh. Hah? Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Oh, ya, oh, pinter Pak Yanto bodan ngudari. Nggih, Kali ini kekendon. oleh sungune Mepet kabeh. nggih. Oke, gitu aku kene. Nah, aja ngono lho, geng. Iki syarat dilebokne. Yo! Ucul, tuk, ya, yo. Tuk, tang, tak. Oh, ya. Mau tambang Pak Yanto. Iki nek kabeh nek anune ya. Teng andang teng anu. Niki. Ini Kecilian. apa jenenge teng dedekan. Oh, ning gledekan. Pun Pak Yanto. Semua jantannya aktif dan agresif. Berarti jantan-jantan di sini aku jerone ndak aruh. Pokoknya wedhus sih gliyate aktif, reaksi ya sehat. Nek tentang jerone piye-piye ngedit medis gitu. Itu juga ngerti. Ngertine pokoknya mangane ndak ada problem. Ya toh, secara perlakuan atau pola aktif ya sehatan ngono ya. Ya kan? Mending inilah jantan-jantan di tempatnya Pak Yanto yang memang selain untuk kandangnya sendiri oke untuk kandangnya wong-wong. Ya, masalahnya nyapa kok untuk kandangnya sendiri pilih kandangnya wong. Ya, perbandingannya lah satu jantan ini bisa membuahi 100 ekor indukan. Nah, berarti Pak Yanto lek pomo iki tinggi dhewe kan harus sedia minimal 500 betina. Dan yang kini paling 50 euro ngeneng Pak Yanto ya. Wah, Padahal wis tak hitungne lho kae. 2017 sampean wedhuse 250 Mas ngono. Biyen pas tak konten muni iya. Berapa bulan kemudian ya didal. pajeng. Ora didal ya, tapi payu. Ora didal tapi dituku wong. Sudah siap Pak Yanto? Ampun. Oke. Walaupun dulu pernah kita konten Pak Yanto. Iki Nggih. jantan semene kae digi apa? Ngomong ngawek nih kadang tiang-tiang nonton niku. Kawin ngene wong-wong. Nggih. Karo ngene dhewe oke ngene wong apa ngene dhewe? Kathah hadane tiang. Ada wong. Nggih. Nek gadane piyambak kan kadang mlebu teng selong ajang mriko. Dikawinne karo. Jadi ini memang disediakan memang untuk wong-wong. Nggih. Terus diurutkan untuk jasa pajekna. Ini namanya siapa Pak Yanto? Wage Mas niki. Wage. Nggih. Iki kok wage iki? Wis pokoke niki timbane anu wis jenenge Wage. wage. Nggih. Berarti dino wage jalan manggan ya. Panggah dalan niki wis. Oke. Dino Wage usia berapa Pak Yanto? niki nggih, antara 3 tahun Mas Jek niki. Belum tahun. Nggih. Syuting secara dekat sih dan detail sekitar 3 tahunan. Nggih. Wage. Ini berarti jenisnya termasuk apa Pak Yanto? Niki nggih. Jawa Randu. Jawa Randu Mas. Jawa Randu jumbo ya. Nggih. Kupingnya sekoploh tapi jumbo. Nah, untuk jam terbangnya bagaimana? Niki nggih rame Mas Jek. Rame. Nggih. Berarti para Soale petani niki masih budeng kan anak-anakne nggih abang-abang. Abang-abang. Nggih kalih nika nggih sami mawon. Nika nggih anake niki. sing budeng nika? Nggih. Oh iya Pertama iya. kula damel ngawek teng mriki. Iki berarti sing dikawin rata-rata warna apa? Jerabang Mas Jek. Rata-rata anake. Nggih jerabang. Manut boy. Nggih. Berarti gen warnanya lemah. Nggih. Oh. Pancen anu Mas Jek. Nek ne jerabang kalih Ireng. budeng ngeten niku panggah metu abang. Menang jerabang. Nggih. Tapi lek ne abang kalih abang kadang malah medal ireng. Malahan. Nggih. Lah sing kakange niki nika kula damel ngawekne abangan nggih metune kathah ireng. Malahan. Si kakang ini jerabang. Nggih, pajeng besar nika. Loh, sik to. Sing abang bruweng kae kakangane Pak to. Nggih. Kakangane niki. Nggih. Sing Eh, gowalak nika. Lajeng ini kok. Pajeng besar wingi. Besar winginane. Alhamdulillah oleh hijau labang yoan nyeni. Nah ini tarifnya berapa yang ini?
Niki setunggal atus Mas. 100. Nggih, anu lingkungan mriki Oh, lingkungan mriki. Lah adoh piye? ya adoh tambah uang bensin. Menyesuaikan. Nggih, menyesuaikan. Jadi intinya celeknya ndak tambah. mboten. Cara jarak tempuh dan waktu tambah ono, Nggih. geng. Wage 100.000 bayangkan to Jan. Cukup ngebel, Pak Yanto, aku njaluk njaluk kawin ngono wedhuse. Langsung diparani. Nggih, parani kawin. Sing kawin wedhuse lho ora Pak Yanto. Engko sing dibojo samare aja ngebel Pak Yanto, engko dikawin Pak Yanto ora, wedhuse. Nggih, wage. Ini dulu tukune piye? Niki riyen tumbas Jemoko Mas. Cik Jemoko. Nggih. Berarti cara dihitung cik kelingan kok ndak piro nih sing dikawin. Wah, mboten kan Wis lali nggih. Pun aktif berapa tahun? 2 tahun? pun ket 2 tahun kan mulai dugi mriki pun kula damel ngawekne kok. Ket Jemoko. Nggih, dereng puel. Berarti yo Pun kuwatah niki. akeh Mas yo. Nggih. Setelah gitu akeh. Tukane karo kawine kira-kira piye, Bang? Wah, pun liwat Mas. Berapa lipat kalinya? Nggih, pun liwat nih pokoke. Wis bejo uripmu geng nggih. Awake ya lemu gilap walaupun dibuat kawin hampir tiap hari ya. Nggih. Perawatannya Pak Yanto tetap terjaga, terlihat dari bentuk bulunya mengkilat bukan karena panas. Panas kok kaya ngopo lek kusem ketara. Gilap dan reaktif. Buktinya juga ucal-ucul. Kita geser 100.000 untuk wage. Geser lagi ke sini Pak Yanto yang kedit. Critakno Pak Yanto umur piro, jasa tarif kawine piro? Kendit sing niki umure niki nggih 2 tahunan setengah Mas. 2 tahun. Oh, wis enom. Nggih, wis enom niki. 2 tahunan setengah. Terus iki mbiyen cara le tuku po Tumbasan niki. oh tumbasan. Nggih. Ket umur pinten? Niki kula tumbas umur 18 sasi. Gede. Mpun, Wis siap tembak. mpun. Berarti mun puel. Dereng, tapi Oh, dereng. tasik pun kenging damel mbokok. Berarti temriki berapa tahun? Niki teng mriki nggih antawisan nggih 2 tahun, 2 tahunan paling Mas. 2 Apa ya tahunan. 2 karo tengan tahun. Karo Pak. tangan tahun ya. Nggih. Berarti wis oleh piro lek niki tarife? Iki tunggal 50. 150. Nggih, Oke, 150 kupingnya lempit, geng. Gitu Pak to paling Nggih. bedane nggih. nggih. Ini lempit. Lah iki rata-rata anake rupane napa? Sing pun Niki medal. enten sing Jerabang enten Dasireng niki kula jajal nika metu Dasireng nika. Lan jambak nika malih nika. Nggih, karo babone rupane. Sabone niki Ireng. Abang. Dasireng niki. Oh, Dasireng. Oh, berarti kawin Dasireng metu Dasireng. Nggih. Oke. Oh, damel Jenenge jajal. sapa iki? Niki anu Gento. Gento. Iki jenenge gento. 150 diparani karo Pak Yanto. Peraturannya jadi bayar 1 kali. Lek graine ya toh gratis nang ijoli bensin sing jimo. Yo lek gelem gawe rene yo gratis. Tapi sing ketiga yo bayar separuh lah carane karena yo 150. Ini namanya gento. Usianya 2 tahun setengah, OTW ke 3 tahun lah kurang lebihnya. Nggih. Dengan keistimewaan warna kendit dan mungkin jarang untuk di kambing mempunyai pola warna seperti ini ya Pak Ento ya. Nggih. Se- Tapi nate metu kendit dengan Mas nih. oh nanti medal kendit. Nggih. Iki mung kliwatan sing tak tekoni. Tapi ditekoni apa ora ya? Aku pernah ngonten ngene iki meniku ketemu akhirnya mesane Pak Yanto. Tapi ya, apa salahnya dilengkapi pisan ya? Kini Pak Yanto balen rene neh. Iki nek cara dituku wong regane piro? Niki to. Nggih. Niki kula suni 9.000 Mas. 9.000. Nggih. Ndak keton nggo. Mboten. Niku lek enek wis pomone wong njaluk kawin piye? Pasti kawin dhewe. Tumbasne malih. Oh timbasne malih. 9 juta. Berarti kita tanggapan siap nggih. Nggih. Pun Oke, siap. geser lagi. Wage 9 juta ya oleh lho iki gitu. Oh, dituku ya oleh. Wage. Ora samar rasa iso ngawin. Ora iso ngawin berarti ora pakan ngono wis. Geser lagi ke gento. Lek gento iki dijer uang piye Pak Ento? Niki Regane piro? 12,5 Mas. 12,5. Ada keteroblan nggak tentang perkawinannya? Mboten. Aman. Aman. Neng hati-hati, tungune sak mene gedene. Oh. Ojo. Nutuk titik gampang permono. Geser lagi ya selak ngamuk sing kono. 9 juta untuk wage dituku ya oleh. Sing iki 12,5 Nggih. namanya gento. Geser lagi ke sini mosok arep tak tekoni didol apa ora dhisik iki. Lah iki Pak total le tuku 10 juta. Iki lene wong kedanan. Niki anu Mas Jack.
Dereng riyen iki. Dereng. Dereng. Ana tuku sidinginane yo. Lah, Tuku sidinginane lho. kowe nak damel ngawekne nu. Penak, Nggih. rasa belajari. Mboten. Ya tapi kira-kira lek cara tren saiki jerabang kira-kira lek mau gitik jumlah 3 kali lipatnya anu kira-kira Pak Yanto ya mbuh. Dadi badak diregani Pak Yanto. Ya. Lek cara 30 no kurang sian. Ya lek enten sing Lah, turun boten ngono lho. napa. Dadi gen lengkap ae dhewe iki pertanyaane ya. Nggih. Ki urung didol. Lamun enek 30 mungkin ya iso berubah pikiran, bisa pindah kandang. Tapi diregani 30 iki aja dianggap jaluke larang karena ini urung didol itu kuwi cek karo tengah sasi. Nggih. Ngono lho. Nggih. Dan ini satu-satunya jerabang nyeni di tempatnya Pak Yanto. Tarife 250. Peraturannya sama. Cukup ngebel diparani wedoke digawe rene dikawekne, ya toh? Terus diulihne neh. Iki jenenge mangkae sapa Mang? Bedor. Bedor. Jenenge bedor. Geser lagi di tempat ini kae. Teko neh wedhuse sak pickup kae. Ngawekne ya kan kae. Sak ngawekne sak pickup kae. Dilungkas. Lah iki jenenge sapa ento iki? Niku jenenge budeng. Hah? Budeng. Wis mek budeng ngono ya. Nggih. Mergone ireng niku. Nggih. Tapi gelangan lho, Geng. Kayak wong Nggih. India lho gelangan. Kira kaya cah cilik kan digelang kremping ki lho. Oh. Lah iki pira tarife Pak to? Niki sami oleh kendit Mas Cek. 150. Nggih. 150. Ana iki, wong mau diseru wong piye? Niki mboten tahan nggih. Kami anu nggih sami kalih kendit niku. Oh, sami. Nggih. Cek 6 lah niki Mas Cek. Cek 6. Umure Cek 2 tahunan lah. sekitar 2 tahunan. Nggih. Lebih muda dari kendit. Nggih. Urung Ini didol, paling Geng. nom dhewe niki. Urung didol tapi lek ngoyo-ngoyo wedokane sing tekok wingko memang rang iso ngempet-ngempete ge akeh njaluk timbangane ngoyang-ngoyang nyandi-nyandi iki lho dituku penak. Ringgit. Lah urung didol. Dia ade maksa nyauri ya. Ringgit ngerti ra we? Bah, we rong taun. Piro? 9 juta 5 ringgit. Iku disereni wong Malaysia lho 5 ringgit. 5 ringgit iki mbuh ringgit iki saiki kan ya munggah medhun ringgitane piro. Ini lek 5 ringgit basa hari-hariane Blante piro? 12,5 ya, Mas ya. Nggih. 12,5. Heeh. Iki bejamu oleh ilmu nih. Walaupun titik sing ora mau ngerteni terus malah ngerti ilmu lho. Ya, napa tuh Mas 6 ringgit gitu ya. Kowe mambu nak melu ngaji we berarti. Mam Selasa lho. Layak mang ringgit ra ngerti. Oh, ini temane ngaji hitung-hitungan. Hitung-hitungan. Kurang seprapat ini ya ra ngerti we ya. Iya buktinya, Pak. Geser lagi. Lah iki mbiyen sing diterne karo bapakmu. Regane mbiyen 6,5 miliar lah kira-kira. Regane mbiyen. Heeh. Putune Mbah Temon. Putu apa piye to ya? Putu balik. Putu. Iya. Lagi gede. Iki ngawen piro Pak Ento? Napane? Oke pisan. Wah, kok atah no niki njian. Saiki piro Pak Ento? Tarife. Sami Wes, kalih jerabang niku. 250. Nggih. 250 ya iki kawine. Dijipuk, diulihne. Ngono. Dadi cara manten ngono dijipuk terus diulihne. 250. Peraturannya padha. Ora dadi lek kon jimo ya bensinono, lek gelem gawa rene gratis. Ning lek sing kedua ya ono separo to. Ya 250 iki Pak. Lek sir borongan sak kawinan 1000 sak dadine. Paling lho iki. Gelem to Pak Yanto lek ngono. Turun. Tak dadine tak. Aduh, 5 pejantan siap pajak yang aktif di kandangnya Pak Yanto. Berarti saya tak hitungnya di. Aku demen hitung dunyane wong ya ini. Jane rada mangpo enak. Setengah 10 esuk lho. Hitung dunyane wong iki penak. Lah ngene iki cara disuruh wong. Niki pinten ya Mas Cek? Piro ngono lho Pak Yanto? Ya enten sing ngono ya gampane 12,5 mboten ono. Oh, 12,5. Oh, Hitung di. Ringgit. Dunyane Pak Yanto sedikit nyambut gawe. Selawe.
Rene yo. Iki karo iki berarti 19,5. Dianggep 20. Selawe 20 pira? Ya, yo cerdas ngono lho. Iki tas lek tuku 10. Kamu kok kemeng lek pomo iki kan ra didol. Batek-bateke wong engkel ra kena ditambani. Timbangane selak nyemplung kali. 30 oleh digawa. Ning aja ngomong iku kaya ngono 30 pancen urung didol iki tas lek tuku. Ngono lho. Iki tas lek tuku urung didol. Tapi pomo kengkel lek 30 ngono wis ora mikir payan to. Cara lading langsung tus ngono. Landep ora mindo. Nah, berarti karo 30 pira? Wes, dari sana. Donya 75 juta. Dimanfaatkan Pak Yanto bukan karena didol bareng, tapi dimanfaatkan per ekornya ini sesuai manfaatnya. Jadi mesak nih lek jantan-jantan iki ndak dikek ngawin. Saiki kowe wis rabi we. Nah, wis telung bengi ngono terus karo bojomu tinggal purekno piye nggono lho we. Oh. Bingung Pak? Padha lho iki. Paling turu disingkurno Ya. lho metu. Kuwi urung ranah nang dosa lho. Lah iki dikrangkeng kok. Lek kowe cek iso jajan rono rene, lele iki. Malah Payanto ku malah cilaka malah dikrangkeng kok. Wage, gento. Nah, gento ya toh. Bedor, Budeng karo kliwon. budeng karo kliwon. 5 pejantan. Oke, saiki regane wis tak hitung. Ditambahi maneh. Lek jantan iki payu sak kawinan bendino. Tak jak hitung-hitung nah. 250. Ki mung pira Pak Yanto? 150. 250 karo 150 pira? 400 karo 250. 650 karo 150 karo 100. Pernah ndak Pak Yanto jantan ini ngawin 2 kali 1 hari? Nggih. Sedinten nate Mas Cek. Nate. Nggih. Berarti lek pomo ngawin sedinten ping 8 barang nggih nate. wedhus sitok. Mboten nganu, nggih. Sedanten. Oh, sedanten. Oh, dalam arti pindo-pindo. Nggih. Ya kuwi. Lek pejantane Pak Yanto iki sepi-sepine payu siji sak kawinan. Pak Yanto sing disaki pira? 900. Lek ngawin pindho pingno dhewe 9 tambah 9 pira? 1.800. Jangan hitung 900 e. Jangan hitung 1.800 e. Terus lek sesasi. Ini tapi jangan ditangkap dengan sisi negatifnya loh ya. Ini untuk apa ya, referensi saja bahwa mungkin walaupun peternak ini mungkin kalau bisa memanfaatkan dari apa yang bisa dimanfaatkan, ada segi sisi cuan di situ Pak Yanto ya. Mungkin bagi tukang pajak, jasa pajak, jasa dari situ. Terus perah Pak Yanto ya, dapat dia perharinya. Jadi mungkin banyak yang mungkin belum diketahui. Sakjane ya wis ngerti ning ora gelem dipolahne. Sebenarnya kambing ini garale molah Pak Yanto ya. Nggih. Garale molah. Ternyata lha iki lek cara eman dingin ngawin apa iso hasil? Mboten no. Hasilnya yo ngentele mangan mangan. malian. Donya 70 juta sudah kita jejer dan mungkin waktunya sudah lebih dari 1 jam. Apa sing tak tekone iki nggih? Nomor HP-ne balenono Pak Yanto? 085 Heeh. 645 Heeh. 829 Heeh. 674. Terakhir Pak Yanto sebelum kita tutup, berapa tahun bergelut di jasa pajak? Mulai niki nggih, lekne gasal tahun pun wonten Mas. Gasal tahun. Terus awalnya dulu dari sekarang cara mental nu biyen nek cek lekas nu isin apa Yanto? Nggih, rada tingak-ting Mas. Terus saiki piye? Luwes ae. Niki malah biasa Mas. Biasa ya. Wis Dan noto murid pun- bareng cara sing noto murid bareng anak buah sing wis lekas noto-noto pajak ngene.
dereng wonten sing Dereng anu, mentale dereng kuat. dereng kiat. Kuwene apa wedhuse? Sembrono. Wis rasa belajari Lah, lah wis. Lah wis tukul kok. Oh. Dadak kon belajari lho. Sing urung nukuli wae to. Lah nukule wis karo ono nukuli. Kudune waya titip iki. Lah, Omah ben leren sik. wis jadi ya. Atau mungkin ada kata-kata terakhir sebelum kita tutup untuk motivasi teman-teman di luaran sana. Nggih, anu Mas Cek. Heeh. Yang penting open-open ngoten iki nggih. Telaten nggih semangat, Paten semangat, terus ya kudu tenanan. kudu tenanan. Jadi ben ketok acile lek open-open ora tenanan minggu tuku wedhus larang akhirnya rugi. Rugi, Kapok. apa? Ngubani wedhus rugi. Nah nggih, yang penting nggih semangat kalau demen open-open ya kudu sing semangat tenan Semangat open. tenan. Nggih. Sing telaten, semangat dan tenanan. Iki lho. Mek demenan nggih wedhus ora dipakan ya malah Ndang tak duwite ya. entek Mas Jek. Tak wedhus-wedhuse ya. Wah, aku tuku wedhus larang kok payune murah, ora diopeni kuru. Ora digolek amprih piye carane Nah, nggih. ditekokne wong kok ya. Nggih. Jadi mungkin kalau dirangkum dalam satu bahasa, cari ilmunya. Kalau wis ketemu ilmune, ya mungkin apa yang kita cari mungkin ya tidak terlalu sulit dan bahkan bisa datang sendiri Pak Yanto ya. Nggih. Karena sudah tahu ilmu di bidang itu. Wis Aja ngono, Pak. gampang. Nggih. Iya Pak Yanto? Aja gampang ceklek rubah wedhus murah, kadung tuku larang piye. Yo, Diopeni panggah pulih, panggah ayah berarti. boleh. Kecuali lek wis mati. Nggih. Wis Kecuali mati lek sih. mati Berarti yo tau Nggih. duwe. Ya, nggih no lah niku lho, babone anu nggih tasik panggah Bangga. Babone mati, ya toh? Ya si Tasik bangga panggah. nukuli. tukul. Tapi lek cara mati kae prei wis bar Pak Yanto ya. Nggih no. Wis ra duwe semene Ora kae duwe iki. ijol neh. Iya. Wih geng, yang penting ya sing semangat, ya sing telaten, ya sing tenanan. Tenanan dalam arti dari segi apapun. Ya ditenani tenan. Sing semangat ya semangat tenan rame muni. Wayah dipakan, nguyur ra balik. Wayah pakan kosek, dadi sesuk sik, sok ben sik, sok ben dawa. Akhire wedhuse ambruk. Kuru. Terus kok didol murah beh, wedhus larang-larang nanya tuh ya sing tuku ra mendhu to. Nah, ngene iku lho. Wis Pak Yanto ya. Nggih, Mas Ek. Terima kasih untuk liputannya dan waktunya. Nggih. Mungkin ada tamu untuk pengantaran kambing mungkin arep ngawe ini apa nambah wedhus apa ngelong wedhus ya gak ngerti yang jelas. Mas Ek. Iya. Arep kon nuku wedhus ning Dayu. Oh, teng Dayu. Oke. Wis biar Pak Yanto Wong melanjutkan tani. aktivitasnya. Kita tutup dulu. Tema kali ini adalah pamer. Mari nek sing dipamerne. Iki ngono ae iki engko sing komen paling ki muni pamer lho iki tak disi ae. Kalau nggak dipamerne Lah, lek informasinya ora duwe, kurang akurat. Lah ora duwe harus dipamerne apa Nah, Mas Ek? karena dipamerkan Pak Yanto mempunyai jantan-jantan. Dan untuk aktifnya ini memang dibuat untuk kawin. Jadi untuk yang belum tahu, ya moga-moga dari tayangan ini lebih tahu bahwa Pak Yanto membuka jasa pajak dari 5 pejantan dan 2 pejantan yang disiapkan. Dan kurang lebihnya kami mohon maaf bila ada tutur kata mungkin yang kurang pas, video yang hanya seadanya kami mohon maaf, tapi tentunya dengan kekurangan keterbatasan ini kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan. Disiarkan dari tempat Raja Pajak Pak Yanto dari Josari Sumberingin, Blitar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.